Suasana ing Purwacarita kepiye? Senopati Argoibu. Inggih, kepareng matur Kanjeng. Sadereng kula matur nuwun ageng samudra pangasani. Purwacarita sakmenika sami ayom-ayem tentrem. Boten wonten alangan satunggal menapa-menapa. Iya. Apa bener sagung prajurit ing Purwacarita? Suasana ing Purwacarita ayom-ayem. Ageng lan ati. Yen saka pangrasaning penggalih tinju. Iki ora jeneng ngagungake, ora. Nanging kabeh kuwi kanyatan kang dumadi ing Purwacarita. Sawise negara Purwacarita kecondokan Sang Betari Seni. Pancen kahanan apa wae kuwi owah. Ora kaya lupiyane sadurunge Sang Betari senggah ana ing Purwacarita. Nggih, kaya ngono ya. Menika leres. Jalan sedaya para putri. Heeh. Sinasa menika wonten ing dalam pendaki nang piyambakipun sami ngraosaken. Uga ngraosaken. Inggih. Heeh, iya. Adat saben menika menawi to nyambut damel ana rukunan kaliyan acara wangipun. Menapa malih menika kok tansah lumintu. Peparipun Bathara menika nyatanipun boten wonten ingkang kirangan. Diparingi Saya luwih-luwih. tambah iki saya tambah. Lah menika sami remen sakesampunipun menika bedhasi wonten ing mriki kok lajeng piyambakipun tansaya ngrembaka matan saya ngrukunaken ngaten lho. Gustimu Putri Permaiswari wae ngendika kaya ngono. menika harus ingkang dipun aturaken teng sarana. Menawi wonten Purwacarita mboten kados padatan lan penjangipun mandhapipun kawula gasih. Kawula Daya para kaum tani. iya. Anggenipun olah tetanen. Aslipun malimpah-limpah. Pramuju dapur matu mboten kados padatan ingkang lumampah. Bener. Menika terus kan. Engkang kaya mangkono jejering kita titah sawatah kudu wajib ngaturake supaya Inggih, ana ngarsaning Bathara. Sang Betari Sri Kirak mung pinangka lantar. inggih. Mimbuli kabuananing negara Purwacarita. Kula ulu pametu mligine
para kadang tani lan pamisaya mina sedagar dagang kelak lan liyane yen diparingi luwih upa kertine iki aja lali kudu memetri ana ngarsane sang bumiaji lho kuwi lemah gumlare karo tunalan Gototaya diprodhuksike Dewis golong bilih dikumpulake dianake sebesar bumi ibine sing Allah prakadane olahane kawula manggon pesisir pamisaya mina wong biak kuwi upamane hasile sapedangan dikumpulke kanggo sedekah Amit dari rasa mangke di sana jenengan dikon sinten kula kok nembe sumur Iki kula pun Pati Sapi Gumara saking keraton Sendang Girang ini sembahan kula namine Sinuwun Prabu Raja Muka lajeng kersa tindak rawuh wonten ing negari Purwacarita sedherek kersanipun menapa derengipun kula matur si Sapi Gumara langkung rumit Gumara ngaturaken dungkem pabekti mugipun oh nggih kula tampi mugi dawah ing sami-sami napa kawula saestu sampeyan dalem Prabu Donggowo inggih boten sisih leres niki kraton Purwocarita inggih inggih di sana atur pundi Tepi saking keraton Sendang Girang Pendhari Agung Purwocarita. Sedya badhe nuwun mitra. Napa para saestu ingkang nami Betari Sri saking Kayangan menika dumunung wonten ing Ngasapada malah kabara wonten ing kraton Purwocarita. Napa nggih leres Matur bangun, matur bangun. Sinuwun Prabu Sanggawana. inggih Mugi wonten lila dalem. Keparenga Betari Sri kalenggan punika. Kula boyong wonten ing kraton Sendang Girang. Inayo dados karanipun pengen badhe-badhe. inggih di sana ngaten nggih menapa ingkang dados sedyanipun kiai-kiai saking Sendang Girang kepengin ngayunaken sang Betari Sri Purwocarita mboten saged nampi Boten kurtati.